Kula aturaken agunging matur nuwun dumateng grup ingkang tinanggena para rawuh kasuwun lenggah malih. Adicara kaping 3 inggih punika sambutan kaping 1 saking Ketua Paguyuban Pelestari Seni dan Budaya Kampung Payungan dumateng Bapak Mariono wekdal saha papan kula sumanggaaken sakcekapipun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Matur ngarsanipun bini sepuh-sesepuh ingkang dahat kula bekteni ngarsanipun Bapak Marsidi pinangka Kepala Wilayah Pedukuhan Ciren ingkang kula hormati, ngarsanipun Bapak Sofwan Adil Kurniawan, Bapak Burhanuddin Nuryanta, Bapak Sudarmanta pinangka pemerhati budaya ingkang tansah kula hormati, dumateng ngarsanipun Bapak Ibu saking SMPP Sekolah Mocopat Puspito Sari Pandak ingkang satu bagya mulya, dumateng ngarsanipun kru saking Radio Suaka FM ingkang satuhu bagya mulya sumrambah sagung tamu Bapak Ibu ingkang boten saged kula piji setunggal-setunggalipun. Nyuwun sewu kata lompen Bapak Dr. Andes Haji Budi Sutresno, dosen UGM. Terus nggih Pak, ingkang kula hormati Bapak, nyuwun pangapunten kalilakno kula matur mbok bilih kula makili saking kanca-kanca pangrembak Paguyuban Pelestari Budaya Kampung Payungan. Nah, saderengipun matur nyuwun pangapunten Bapak Ibu, dalu menika kula menawi ginakaken jawi ingkang pakem tesih tebih Pak. Dados nyuwun pangapunten estu dalu menika kula ginakaken 3 bahasa Pak. Jawi lajeng Arab kula sampun Bapak. Lajeng Indonesia sakmangke. Nyuwun pangapunten saderengipun. Prancis dereng ya Pak. Ingkang salajengipun Bapak Ibu mbok bilih kepareng kula ngaturaken gatining sedya dalu menika sepisan nilik saking Kampung Payungan menika ing mbok bilih kathah sanget kesenian dalah kabudayan ternyata dumugi sak menika mati suri Pak. Bapak Ibu, dados
kula paguyuban pelestari budaya niat ingsun dalu menika dumugi saklajengipun kepingin mujudaken impen. Jane impene niku padha dilalai Pak. Sedaya ingkang tergabung wonten ing paguyuban kok dilalai padha niku Pak impene. Terus kepingin mujudaken kabudayan dalah kesenian ingkang sampun mati suri menika supados gesang malih. Tantangan kula sak kanca temtu kemawon awrat sapa to kula ki sapa to paguyuban menika ananging kula sak kanca nggadahi setunggalipun napa nggih modalipun namung semangat mugi-mugi semangat kula sak kanca ing samangke saged ngesangaken malih kabudayan dalah kesenian wonten ing Kampung Payungan. Ingin salajengipun mbok bilih dalu menika panci maca pat Bapak ingkang paling siap pramila dalu menika kula sak kanca saking paguyuban pelestari budaya menika dalu menika miwiti wontenipun kegiatan mugi-mugi ing saklajengipun ing samangke kasusul kegiatan sanesipun. Wonten ing rapat nalika semanten kanyata wonten ing Payungan menika manggihaken respon ingkang sae sanget mbok pilih mapinten-pinten kabudayan kesenian ing samangke ingkang kepengin sanget gesang malih. Wonten reog lajeng wonten karawitan maca pat dalu menika lajeng arahipun wonten band pamudipa lajeng solawatan angklung ugi wonten Pak. Insyaallah kanthi modal semangat mugi-mugi sak mangke setunggal mbaka setunggal saged kaleksanan. Pramila dalu menika estu kula makili saking kanca-kanca paguyuban nyuwun donga pangestu mugi ing sak mangkenipun saged ngleksanani amanah saking sedaya warga. Ing salajengipun kula ugi makili saking kanca-kanca ngaturaken ageng matur nuwun ingkang sepisan dumateng SMPP Sekolah Mojopat Puspita Sari Pandak. Lajeng kaping kalihipun dumateng Radio Swaka FM. Mugi-mugi mengke mitra Pak Sam. Kawitan dalu menika Pak Sam sampun ameng-ameng nalika semanten mbok bilih kula nyuwun mbok bilih mengke wonten kegiatan wonten ing Sendang Payungan nyuwun live Pak Sam. Siap ngoten menika. Mugi-mugi insyaallah mengke saged kesinambungan. Ing salajengipun dumateng ibu-ibu warga Kampung Payungan. Semangatipun luar biasa. Kala niki wau mbok pilih nalika Mars Kampung Payungan nrocos Pak kula. Awet ngibaraken setunggalipun semangat kagem warga sanesipun mugi-mugi saged gigah wonten dalu menika. Ingkang salajengipun pungkasan Bapak mbok bilih karana menika live mbok bilih ing sak mangkenipun saking luar Kampung Payungan saya menika dinas utawi saking sanesipun mbok bilih sak mangke badhe ngagem lokasi Sendang Payungan kagem pentas kabudayan kasumanggaken semantena mengke saged kepanggih kalian kanca-kanca paguyuban
Jer sedaya wau ing sakmangkenipun saged boten nerak dumateng aturanipun ingkang sampun dipun tetepaken saking paguyuban. Mekaten lan semanten mbok bilih kirang wicaksana anggen kula matur kathah sedaya kelepatan kula estu nyuwun pamunten kula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suwun. Kula aturaken agunging matur nuwun dumateng Bapak Mariono ingkang sampun paring sambutan. Sambutan kaping kalih inggih punika saking Kepala Wilayah Padukuhan Ciren dumateng Bapak Marsidi wekdal saha papan kula sumanggaaken sakcekapipun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Dumateng ngersanipun para pinisepuh sesepuh ingkang dahat kita bekteni dumateng pangemban-pangembating praja rawuh wonten dalu punika Bapak Carik Kalurahan Triharjo, Bapak Dukuh Buturan lan ugi Bapak Sudarmanto ingkang satu kinurmatan dumateng pangarsaning paguyuban seni Mocopat Puspito Sari Pandak ingkang kinurmatan, dumateng sedaya anggota paguyuban seni Mocopat Kampung Payungan ingkang kula hormati sumrambahipun sagung para tamu kakung Mbah Putri ingkang saestu manggih bagya mulya. Minangka purwakane ngatur sumangga boten kendhat kita tansah mulyakaken puji lan syukur wonten ngasa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ait paringipun kalujingan rahmat saha barokahipun saengga wonten ing dalu punika kita dipun keparengaken ndereki pepanggihan, ndereki live streaming Mocopat Kampung Payungan. Salawat salam tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng garwa putra lan para sahabat-sahabatipun, lumeberipun dumateng kula panjenengan sami ingkang tansah angantantus sahabatipun benjang wonten ing yaumul qiyamah. Amin. Salajengipun wonten ing dalu punika estu ingkang sepisan kula nderek bumbung nderek mangayu bagya dumateng paguyuban seni Mocopat Puspito Sari Pandak lan ugi medhaipun dumateng paguyuban Mocopat Kampung Payungan ingkang wonten dalu punika ngawontenaken live streaming wonten ing Sendang Payungan mriki. Temtu kemawon kula pinangka pangarsaning wilayah wiwit kula awal dados dukuh kula pun gadhahi keyakinan bilih wonten ing Padukuhan Ciren terutami RT 567 menika sampun wonten tokoh seni Mocopat inggih menika Bapak Sudiono. Wonten perkembanganipun sejatosipun nek kula mboten setuju nek dianggep mati suri. Awit napa? Awit Mocopat ingkang dipun pandhikani Pak Sudiono menika eksis gitu. Ya senajan to mungkin saking pemerintah kalurahan spotipun tesih kurang gitu. Jelas kurang gitu. Kula ngakeni. Nah, ternyata dumugi wonten wekdal menika taksih eksis ngawontenaken latihan Mocopat. Kepara dipun rawuhi saking
Jaban Rangkah. Nah, kula nderek remen sanget. Ketemtu kemawon kula ugi mireng-mireng nek wonten ing kaluran sebelah menika dipun wonteni mocopat gitu. Kepara seminggu sepisan ya Pak Sudi. Bos tunggalapan gitu. Terus kula jane pengenipun gitu. Pametri budaya khususipun mocopat ki yo nek iso ki diwongke. Lho Pak Sudiyono wong Triarjo meneng wah sing wongke wah wong Catur Harjo iki kepiye. Nah, mugi-mugi mangke wonten ing 4 Oktober menika wonten pemilihan lurah lah, mangke lurah sing terpilih mugi-mugi iso nguwongke para seniman-seniman sik nguri-uri budaya luhur kados mocopat ingkang wiwit kula njabat dukuh 2010 dumugi sakmenika Bapak Sudiyono menika taksih eksis ya. Meskipun nggih senajan to spotipun saking pemerintah tesih kirang. Mugi-mugi samangke wonten ing Kalurahan Triarjo ugi seni mocopat menika dipun gatosaken syukur-syukur mengko pentas nang kelurahan senajan to salapan dina pisan gitu. Wong rombongan mocopat niku wong denake kabeh gitu. Wis wae di suguh wedang ngono wis nyengkeng sewengi nggih Pak nggih. Aniku. Lan kula ndek keyakinan tiyang ingkang mocopat menika mesti wonge andhap asor mugi napa ingkang dipun waos menika pitutur luhur para wali gitu, para nimpuna gitu, para winasis zaman rumiyin ingkang sedaya menika ngemu pitutur luhur. Dados mboten namung tembang. Kaya nek mek karaokenan kaya nek campur sari ngene nika sedaya tembang mocopat menika ngemu pitutur luhur supados menungso menika andhap asor lembah manah welas asih dumateng sesami-sami. Sepisan malih ingkang dados pangangen-angen kula mugi-mugi mangke estu wonten ing Triarjo menika wonten perubahan seniman mocopat betul-betul diperhatikan. Mekaten ingkang dados atur kula wonten wekdal menika kathah kalepatan nyuwun papunten. Kita pungkasi akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula aturaken agunging matur nuwun dumateng Bapak Marsidi ingkang sampun paring sambutan.